yang utang bukan tu. Bye bye. Tan, ayo. Tante sebab ya. Sudah
Darsono nalika sono sing wis dipercaya ya iku mayang sak jroning 5 menit atau 5 detik ya ning UNESCO ngendi ngono. Kuwi teh ae dhewe sing ndang ya iki. Lah aku penendang pirang-pirang kok. Nggih. Lah kula ngaturaken wilujeng rawuh salam sembah taklim kula dodhaken dumateng Bapak Kapolsek Ismantoro ingkang menawi rawuh utahe para kadilan sedulur ya kemawon. Matur nuwun Mas Ari dalang saking Purwantoro yang sami kersa rawuh nenggani anggenipun kegladen anggen kula kegladen kula menika saiki kepun subuder kula saiki tak dening sekolah nang jenengan. Sampai terus duwe jasa guru kok. Nah kuwi saiki barang-barang iki biyen nek nonton sadi raja surya iki piye, Pak? Saiki kuwalik generasi sing sekolah nang kowe. Mergo sampean duwe jasa guru mau dilomba yen nang kowe. Iki guyon ya Mas ya. Oh. Jadi nah saiki Bapak Suta wong iki timbangane aku pinter ning dites ora iso aku ngaku bodho. Yen apa nggih? Nah iki sih bene nang piro ae iki wong atase lan 6 12 mang rencane 12 ning sing 6 sitok anake sekolah ngetepi stabilitur nang Malang sing sitok anake rabi sing sitok tandur nang Wonogiri sari tandur karo kota tandur ileri-ileri nang dorong sejepo saire Yusuminah udara nih belum diundani mereka ajarannya suka berbatasan ini orang kok udara norak nih diundani badan ya matur nuwun seduanya betul gue sebatas yang tinggal di tinggal khususipun Mas Yuri, Pak Bisukir, Mas Miko yang sampun gak ada gelar atau senyata ini matur gue panuun gue sakit kalampan gitu gue dicak keplak gelar kelir yang ten bongkon miri aku pilih ing mangke sak kuaos kula saged-saged kula kena ditonton apa mboten borong ingkang nilai matur nuwun Pakde Sitar saking Purwantoro yang sampun kula rawuh ha yo isih tak jaku arep ora tau melu tak sak tanggapane jadi rezeki tak jak ning bayare ora kuat nggih matur nuwun. Mereka ngeten para kanca sedaya anyar busuk. Niki umpami wau saking Ismantoro ngentenaken tari gandong to. Saiki nek sing saka Pati tari kon pisang bali iki bladen bladen iki piye? Cocok apa ora kira-kira? Cocok. Cocok menika. Iso. Kok misteri pun saking se. Tiyang tak dalan. Lah bade anu usere menika saking wong sari wong banget iki saking lawangan sik to sing cocok iki wong sitok wis tak kon joget yo wong sitok iki umpami sing saking patenane dipun tayu patung cocok mboten pancake ora berarti ora sido pancake meneng ae cocok mboten nah saniki Pak Batas Kang Wandi kok nendang Pak Mas Nur Habib matur nuwun Mas sampeyan kersa rawuh Sinorowadi tegese ora lumayan sedulur Sinorowadi iki sing derang sedulur Sinorowadi kuwi maune wong liya sing dadi sedulur ngumpul sedulure dhewe nalika jaman lomba PKK kelingan matur Habib kuwi nalika semono lomba PKK ning Kecamatan Janggal LLE aku sing latih pelatih aku LLE iki pelatih saka Cumpuk Kendal. Mas Wandi malah ngomong tumpuk lho yang ngeloni Daun Sari ini joker apa-apa Daun main gajah bareng kok bisa melu Daun Sari ini gumun setahun kalau ya pelatih malah sama Ponorogo dan tadi malah oleh juara itu harapan tiga kalah harus Daun Sari Daun Sari Pak Degiat mau itu pada
Dino, Mas Miko, Mas Kape. Kape. Mas Kape, monggo. Eh, jenenge Kape. Ning ora kupat lho. Mas Kape bawa langgam sesedengan. Ning anu. Sekali-kali Mas Miko. Aku iki sadurunge srawung tepung karo dulur kadang sing sangka kismantara kene kok urung krungu suara disikir. Mbok mesti sikir kon bos sedeman lu cocok ora cocok ora ae. Yo. Disikir bos sedeman. Bapak Jono. Apa dijajal? Nek Mas Yuri aku ora wani ngakon, disikir ora wani. Nggih. Sesi demang monggo. Ngaten ora patut. Aku malah wedi nek ngadeg ngene iki. Den jeglekno, den sing dalu Mbak Mela. Nggih, weh ternyata niki sing nyasani nggih kata. Matur nuwun, Mas. Isine gandak to lho nang sabar umur ini kan gadal sama saya ya, iya bisa wadah kok kak oke gadalah kok kak, ya kan ngadeng ini dipacu barang delok delok matur pun deh saniki sopan iya sopan wiwi tani ayo mau nolik siapa mbak Isa salah jih, matur pun mas Gunung Galu. Handap bintangnya Kalimantan murah-murah mawon. Seto tak iklan seto. Oh iya. Iklan dulu. Nah, bro. Lah iki jenenge ngendikan karo sapa kula? Karo HP kula Kalimantan. Sapa ngerti kanca-kanca kabeh iki tak jeneng Kalimantan wis seneng Pak Prau. Buyu jelas Pak Kedel guru buyu lah segoro semene jembar. Monggo Mas Kabib. Monggo Mas Kabib. Handere sampeke. Iki nang ndi iki Mas? Ayo. Dengar lalu ngimik ngono lho malah. Payu suara
kurang permono ning wasesa ngungro. Aku kudu iki malah gak ngerti. Pripun? Aneng iki aneng iki aneng gustate. Sulestio pijer ninjang ake alis yo wah nang sing ya terus tresna aku ngerti nek tapi nanti kok dijono persis ngakon dijono niki aduh Bali kenek-nek ya aku jane mangar ngembali memet kok iso iso ora ngerti ngembali sisi jeman iku ora mentowo berarti nanti jane bisa bisi oh terjadi lagi dengan jojo nek geges mau ora bolang-balang utuh sing oh terjadi sisi jeman ora dalan mesane kang jojo luwe bace luwe bace pamit sono
Ya, saling berbasuh. Saya ini gantikan tekesing song.